nek muni ra ndek beras kowe mara tenggen kula. Nek muni ra ndek probaya mara tenggen kula. Nek dijaluki tulung do ting cengenges. Sajake do seneng nek kula niku tekaning pati sajake do gumbira atine. Ya ora ngono lho. Rasa omongan. Amut ndasmu. Awong cangkeme we lara ngono kok kanggo ngemut. Nek ndase gareng wis cukup. Wis mangsane ora sapenake dhewe ora. Matur nuwun karo ndara-ndaramu. Matur sembah. Sewu nuwun nggih sinuwun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kula entosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tamba kula ampun lali lho. Tlutuh kajeng seta. Ampun diwalik seta kajeng tlutuh. Mangke ndak ora ketemu tlutuh kajeng seta. Iya. Werkudara eling-elingen. Yo. Tlutuh seta kajeng. Lah kuwi. Tlutuh kajeng seta. Yo, tlutuh kajeng seta. Lha janaka ampun kesupen nggih. Nek sampeyan iso ngasorake buta sing lekandha bapak tunggu kayu niku sampeyan iso nggawa tlutuh niku kula saged waluya nirmala temajati jati temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar aku tak jampangi lakune adhiku sakloro. Nah, kula pasrahke bab katentreman tuwin kesarasaning Bagong. Sepi samun padaning bali wis maning Kilurah Bagong kawis tinggal kathah tangga tepalih ingkang samya mlempak samya tetuguran anengga Kilurah Bagong nandhang raga Kilurah Bagong nandhang sakit mongko madal sairing usada dadi bingung sangganing para kawula ibadatan kanthi Kilurah Semar Nala Garing Petruk ingkang tansah anenggani grahing Kilurah Bagong
Nadyan garwanipun Lurah Bagong nenggih Nyai Senuk ingkang tansah muwun nangurung kepepadaning Lurah Bagong dados katingal tintrim nenggih padukuhan Jurang Porong papan lenggahing Lurah Bagong tanggaping gati Lurah Semar Badranaya sigra mbuka swasana madaning bali wismaning Lurah Bagong dados kemangun jiring pangandika dereng kababaring lisan punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil tudak tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelong Rena sak sekarnya inggih sampun kesangeten to Mas. Wong adat sabenipun sampeyan niku gerah niku paling mboten namung luwe. Niki kok nganti meh setengah sasi. Sampeyan mboten wungu saking tempat tidur. Mas. Gerahe napa? Saya suwe kula ngematke pendak-pendak. Nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram. Mboten kersa resik. Anggere kula salini sarunge tenggen. Nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang. Monggo saya suwe nek kula wis padhake pendak kula usap ngangge lenga klenthik. Malah abing. Sampeyan niku jane kenging sakit napa lho Mas? Mbok inggih nek nganti keterus-terus sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan mboten nonton kula aturi menggaliaken Kang Putra. Si Bobi kali si Bernadetta mriku. Asih alit-alit. Reng, apa? Aku ki jane tekan kene arep nangis.
Wah anake Bagong iki jenenge Bobi wae. Aku dhewe ya ora ngerti. Biasane Bagong nek ngundang mindul ngono. Kul jenenge asli Bobi. Sing wedok sing ngumbleng kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku ora ngerti biyen jenenge tak kethake. Omong me anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Tawangen ta, Truk. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngapa sirahe? Lah wong ora gelem omongan kok. Senuk. Dalem Rama. Sing ikhlas, sing sabar ya. Pancen ya wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokahing sing gawe urip disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur kuwi ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, merga wis wegah ngandani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir, merga tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara wah wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngoten niku kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong ning rak nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocah ndablek. Bagong ki ora tau lara merga ora percaya karo lelara. Ngono? Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem. Mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sumsum sok entek 6 piring. Niki kula tukoke ya ora doyan jenang sumsum. Ora, Dik. Jane larane Masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono iki? Waune niku jarene mung mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula dituthuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong mumet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih. Suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremelek kaya penak banget. Saya nek esuk kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung karo ngene niku. Lho jan-jan iki ora penyakit kok, Dik. Kuwi iki wong cerobo. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit werna-werna. Enten niku dikukuri. Terus sok omong kali kula niki. No. Kula napa Mas? Wong nyai sik wis lara ya isih gojek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli ya sedih. Gojeke piye? Kukur-kukur niku kali muni no dandani no. Ndok apa sing paling enak? Lah ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Tuh katanya ya ndok ceplok Mas Bagong muni tuh terus kula muni lah napa Mas ndok sing dikukur esuk-esuk
iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Malah dikandhake werna-werna. Amake niku teng blentong niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite mbeki sisik nika. Niku nek sedina niku waune enten siji terus pindah dadi enten telu. Saka telu mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah meh rata kaya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak, ora kaya brabak. Saiki lalarane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek mung panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge. Lah, apa kowe wis nyusul Pak Mantri? Mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak Mantri niku nek kula parane mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarine nek tetek teng cedhak pabrik kotang rene kare. Ning wis ketemu, sampun wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus dalem niku kula singgahke teng dapur. Dapure. Kula nek omong sampeyan ampun nesu lho. Nggih teng dapur niku teng pawon. Lah saking akeh tangga teparo dienggo sikatan tangga kula. Salepe mau. Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggon nyalep gusine tangga teparo niku. Ya wis malah gusine putih-putih. Ale untune we putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso Bapak gerah ora. Aku tak takon karo kowe bojomu ki iso jak omongan ora? Saged nek jane niki nggih menawa mergo ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, coba kowe semingkir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undangke Yama Dipati mesti diabut nyawane. Ampun kaya ngaten Pak nek ngendika niku kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten napa-napa. Ning sing ngopeni Bobi niku sinten. Wong kayane iki bocah niku saya gedhe, saya pinter, saya si Bernadette Tam niku jan. Jane mbiyen sik jenenge sapa? Ning jenenge Mas Bagong ning mboten entuk konangan kalih kakang-kakangne mungkin ndak diece ming anak Bagong kok jenenge werna-werna ngancen niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman karo Bagong. Oleh. Bagong aku sing teka karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Iso omongan ora Oleh. Ora wandan Jawa. Nek kira-kira daya ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Kang Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pakde Gareng Pakde Petro. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petro aja, kae cah mentolo. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono Gong aku nggawa kates kok Gong. Tenan? Lha opak nanti ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dobake nggone sing duwe dhewe ra. Penyakit kok kuwi. Ya sing penting bahane kowe menek dhewe ra aku sing menekke ngono lho, men kowe iki kepenak le mangan. Bagong, dalem, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip seno ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot. Senut. Lara tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi.
Sing mentah tak tekke seno ya no. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung dikai salep. Awakmu kok ting groweng kaya ngono kuwi? Aku dhewe ora ngerti kok apa iki maune mung nreng cilik. Tak ukur pecah banyu jebul banyune iki nek tiba ning awak sing waras dadi brabak. Lara tenan, Pak. Aku jare sok tok kukur. Dek biyen dek urung nyanyah. Tak ukur ki penak tenan, Pak. Nek nyanyah ya suwe-suwe perih, Pak. Lara tenan. Oh, aku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu ki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kok tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentolo nyawang aku ngetheh-ngetheh kaya ngene iki ra nyambut gawe? Nek aku ora nyambut gawe bojoku mangan apa, anak-anakku mangan apa, Pak? Aku dhewe ya bingung, Bagong. Lanjur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangestimu. Nek nganti aku ki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku ki almarhum tok ora almarhumah. Almarhumah ki wedok. Soale aku lho dikubur nang kuburan wedok. Oh iya wis ngayal ora. Almarhumah. Sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku senok iki, Pak? Pokoke mentolo, Pak. Terus kancane Gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan ketua pemuda Karang Kedempel, Pak? Apa kowe mentolo, Pak? Kanan kaya ngene iki aku tutulono, Pak. Omongane sra cetha. Iki meh stroke. Waduh. Kok rumasaku kok gara-gara wong cilik kok malah diwedeni penyakit to? Penyakit iki ming awake ting blentong kaya ngono kok nganti tekan stroke barang. Kula nyuwun dipun tulungi Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun supados Mas Bagong menika dipun paringi saras, Pak. Semareka den prayitna semurir seko balik. Titioni Gandaya Nitrisanya Purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti bilang lintang Bima Sekti ing Sigora Papatrap Semedi Kilurah Nayantaka ya Kilurah Semar. Sarana asta ndumuk kuncunge. Lamun Kilurah Semar wis ndumuk kuncunge tegese Kilurah Semar duwe gawe. Manengkung ngersaning Wangkang Mahanasa. Meminta dhateng panguwasaning para Jawata. Nalika semanten eling Kilurah Semar dewa Ngedawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nembe telung kedheping paningake mawon sampun pikantuk sasmita saka para Jawata Jugagar Ngenya Semedi Kilurah Semar Badrana yang ngangkul lumayanipun ingkang putra nenggih Kilurah Bagong.
Titiyane gandayane tresanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar kilar-kilaran ing tengah latar milarang lintang Bima Sekti lagene mayar bareng aku gelem semedi ora ketang sedhela ana wisik sing tak tampa dumeling swara ing tanpa wujud jarene Bagong iki iso waluya nirmala temah jati temah mulya yen to sarandunging awak kuwi dileleti utawa di borehi nganggo kuwi ya kuwi tlutuh kajeng seta tlutuh kajeng seta tlutuh kajeng seta kuwi apa Pak aku dhewe ora ngerti ning sasmitane pancen ngono kuwi dene anane kuwi mapan ana ing kahyangan mula wektu dina iki sapa sing kira-kira iso munggah ana ing kahyangan nyuwun kalawan Bathara Guru ora ketamung sethithik wujude tlutuh kajeng seta iso dadi srana nggone Bagong kuwi waras wiris bali kaya wingi uni Nolo Gareng waduh oleh tekan kayangan iki lho Pak munggah Ondo Ranti iki lho aku iki kangelane wae sikilku becik tanganku cekot nek munggah Ondo biasa wae benake sound sisteme aku biasa Pak munggah Ondo Ranti iki yo dhuwur tenan ya aja aku ambek Petro pas apa Petro kowe mangkat to aku sih di perkara karo Bathara Indra ya Pak perkara apa pokoke ana masalah sing aku kira iso tekan kono mula nuwun ngapura nek aku kon munggahne kayangan paripaksa aku ora iso apa mistu dawuhe bapak lanjur sapa sing arep munggahne kayangan Bagong jamune wis ketemu tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggah ning kayangan wis nek ora sadha munggah ning kayangan wedreng terus wis aku nengno wae wis aku ben batang nang kene Mas ampun ngendi kayangan Mas menengan ana keplasirahmu iki perkara aku karo kakang-kakangku Garang Petro Bagong bola-balik Garang Petro tok Bagong ora bola-balik anggere ana perkara bola-balik anggere ana masalah aku mesti mbantu lho ning kowe kok ngono karo aku kowe ngaku aku adi lho rek kowe ngaku aku ki adi lho Truk ning bareng adine ngatang-ngatang kaya ngono kowe mung dijaluki tulung kaya golek tamba wae kowe ra gelem. Oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jeromu kedung jero iso dijajaki, ati menungsa sapa sing ngerti. Nah, nek omongan iki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate mung ngardo nangisi aku ning ora budidaya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ora butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuhke iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso goleke tamba karo aku. Nek mung urun nangis wis jagat iki wis akeh banget tak omong. Teko ketok nangis. Engko balik raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong sipate kaya ngono kuwi. Mulane pancen ora ana sing kira-kira budhale kayangan golek apa mau tlutuh kajeng seta. Ketoke kowe gawe-gawe, Pak. Ora. Iki tenan. Iki sasmita sing tak tampa tenan. Tlutuh kajeng seta. Tlutuh ki minyak, kajeng ki kayu, seta. Ngomong minyak kayu putih. Ora beda kuwi tlutuh kajeng seta kuwi kaya ngono kuwi. Wis, nek pancen wis ora ana sing gelem menyang, aku sing arep menyang. Nek ya kuwi Pak, ikhlasno. Nek awakku kuat tekan kayangan, aku tekan kayangan. Nek awakku ora kuat tekan kayangan, ilang-ilangan ndok siji ikhlasno. Kowe kelangan anak-anak dina iki, Pak. Kula nderek nggih, Mas. Pokoke sebaya mukti sebaya mati panjenengan nek nganti minggah teng kayangan mboten dugi terus sampeyan sida teng mergi kula ya sutuk salira. Lahir batin nggih. Lajeng pados priya sing kersa nyuduk kula.
wedok krasa bendho. Ameng arep nglaluin ndak tak nganggo theke sapa-sapa. Penyakit ora. Karepe dhewe. Aja kowe rasah mangkat dhewe. Ora, aku arep mangkat dhewe nek bapak anu gareng karo Petro ora gelem do mangkat tekan kayangan. Rekat lampahing rata tantan pantara. Prateng sukuning argaram kang tumingal. Ram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng kantos parepa sami Mbak Wacana. Katrenjo rawuhing para Pandhawa Wanata Ndrawati karya Kagyak Sangya para Panakawan wae. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta Sinuwundarawati rawuh. Kakang Semar ya. Wilujeng lho, iya. Pamujimu slamet aku, Kakang. Ora liwat pudya pangastawaku wae kunjuk. Sampeyan niku bahasane kok malah nratap-ratapi ati kula. Kabar sing tak tampa jare Bagong lara, bareng tekan kene lah kok maune tengok-tengok weruh aku teko terus nggledak. Mbok pangku kuwi janjane Bagong kuwi lara tenan apa ora? Pancen ya sakit tenan, saestu. Wah. Yen ning gawe-gawe kisruwe para Pandhawa. Lah candhae tak buange dalan. Nibane ping etok-etok. Buang mawon. Wong lara kok iso jabut jenggot. Kakang Semar Bagong menung apa Kakang? Bagong mbok tangi ndaramu rawuh. Ndaramu Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka rawuh. Wah, ana pengarep-arep iki. Nek Ndara Kresna Bagong iki nggo mriksa. Wah, ya Truk ya. Apa ditampake Truk? Tak tampane dhewe, tak tampane. Wong ngono tok tampake, atok kiyak-kiyuk tenan. Cah nekat iku. Bagong, dalem. Jarene kowe lara. Nggih, pancen pun kula pasang teng prapatan-prapatan.
Pun kula pasang teng pertelon-pertelon kula tulisi Bagong dalam keadaan sakit. Iya. Aku nalika semono dengar mlebu ning tengahing alas lah kok weruh ana tulisan ingkang dipasang ana ing Glanggung Prosekawanen yen to ngandhakake Bagong nandhang loro. Jebul kuwi tenan Bagong. Nggih, saestu lah witekno wis lara 3 dina ublas ra ana wong nileki. Mula nggih kula umumke. Ora jane kowe lara apa? Kula niku wis padake to, sirah kula kareti. Kula nganggo pentil kaya ngenten iki. Niki rasane nek dicopot pentile niku cenot-cenot. Kaya arep jebluk-jebluk kok sirahe. Lah iya lah kok dadi awakmu ting krabling kaya ngono. Kuwi kenapa? Kok abang-abang kaya ngono tok ukur mesti? Nggih. Enak banget e. Anggere magruk ngoten niku teng pikiran mak pronyang. Wah, penak tenan jebul mboten ngerti nek kula ukur ngoten niku jebul babrak. Nganti tekan pundi-pundi. Sak awak ngono kabeh. Nggih. Lah terus apa bapakmu wis mbok didaya golek tombo? Niki wau bapak semedi mbuh ngapusi napa mboten? Nek ketoke nggih merem nika gaya nika umaumi. Terus ngendika, "Wis kecandak aku sentuh sasmitaning Jawata. Nek Bagong iso mari waras, wiris, iso melu pementasan pergelaran wayang kulit." Waton Bagong golek tombo ya kuwi ingkang aran Tlutuh Kajeng Seta. Lho. Tlutuh Kajeng Seta Kang Semar. Nggih. Niku sasmita sing kula tampa. Lah dalah. Lah banjur sasmita mau apa pancen iso ngandhaki yen Tlutuh Kajeng Seta mau mapane ning endi? Miturut sabda utawa wangsit sing kula tampa papane enten Kahyangan. Niku papane sakiwa tengening Kawah Candra Dimuka dene wonten ing mriku dipun tenggo sawujudipun yaksa. Sinten mawon boten iso caket kalian wujuding Kajeng utawi Tlutuh Kajeng Seta kedah saged ngasoraken yaksa ingkang tenggo kajeng menika. Ana buta ingkang nunggu kayu mau, nggih. Mongko kula nek utusan Garing Petruk mesti ora bakal iso ngasorake kali buta sing tunggu kayu niku. Mbok menawa awi ndara wonten krendaking penggalih. Ngentengaken carira madosaken tombo anak kula Bagong, Ndara. Bremara remangus wamya ngambrang kati karunaning kaswase. Yaneng marga mamalatkum. Ya jagat maestung karo wayah turu jagat turu. Nggih. Apa Setyadi sagung ngentekake saliramu? Ngupaya tombo kanggo Bagong. Wah, sawuh. Arjuna semono uga sago. Nggih Koko Prabu kula sagah. Bagong kowe krungu dhewe kesaguhaning bendaramu. Alah, dan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene ndara-ndara kula werku ndara-ndara Janaka ingkang sampun sagah madosaken kula jampi mboten kaya kakang kula. Namun ora ndek beras wae mara tenggen kula. Namun ora ndek probaya mara tenggen kula. Nek dijaluki tulung doting cengenges. Sajake do seneng nek kula niku tekaning pati sajake do gumbira atine. Ya ora ngono lho. Rasa omongan. Amut ndasmu. Awong cangkeme lara ngono kok kanggo ngem. Nameng ndase garek-garek wis cukup. Wis mangsane ora sapenake dhewe ora. Matur nuwun karo ndara-ndaramu. Matur sembah sewu nuwun nggih sinuwun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kula entosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tombo kula ampun lali lho. Tlutuh Kajeng Seta. Ampun diwalik Seta Kajeng Tlutuh. Mangke ndak ora ketemu Tlutuh Kajeng Seta. Iya, Werkudara eling-elingen. Yo. Tlutuh Seta Kajeng. Lah aku wale. Tlutuh Kajeng Seta. Yo, Tlutuh Kajeng Seta. Ndara Janaka ampun kesupen nggih.
Nek sampean iso ngasorake buta sing lekandha bapak tunggu kayu niku sampean iso nggawa tlutuh niku kula saged waluya nirmala temajati jati temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar, aku tak jampangi lakune adikku sakloro. Nah, kula pasrahake bab katentreman tuwin kesarasane ning Bagong Gendara. Kowe ora rampung, Pak, ora mari aku. Aku begitu ndara werku Dandra Janaka saguh goleki tlutuh Kajeng Seta mau. Rasane awake kaya waras, ya mung kulitku siting cekit. Ha ya engko. Nek wis dileleti kuwi bakal mari kok. Apa sementara dinae minyak rem bae. Kowe kok saya atos ta, Tru? Hah? Apa ana awak lara kok dilolesi minyak rem? Jaro mbiyen nek dinae minyak rem ki malah mari. Kuwi ra tatu. Kuwi ra tatu. Ha. Ngono lho. Nek tatu iso mari. Ha iki apa mbuh kaya nek dinengke nek kena keringet kali, Tru? Heeh. Rasane mak cekik-cekik wae. Kuwi dikukur penak banget. Engko gek nganu nugong, engko gek kowe iki ming janjane ming penyakitan kadasen terus aleman. Kadasen matamu. Aku ki wong resikane. Arep aku ora tau adus, ning aku arep sabunan. Lho. Ora kudune adus. Oh iya, Deng. Maksudku arep aku ora tau sabunan, ning aku arep adus. Aku walik. Wah, kowe iki lara kowe iso gawe bungah, Bapak. Ambok lara terus tak gajul wetengmu lho, Men. Seneng nek anake teng benyini, ha. Ya ora. Nang kowe rak ya iso gara-gara to, Bagong. Iso, tak usahake. Kan gara-gara iki abot tenan. Ora kena aku mung gabung-gabung karo Petruk karo Gareng, aku tak mangkan, aku tak mantolan lho, Pak. Kok dadak mantolan? Aku isin awakku teng breleng kaya ngene iki. Teng klireng ngene lho. Ayo. Iki meso nggon awak ketok ngene iki sithik-sithik. Dudu ya, Tru. Sing ngrembuyung kok. Aku mbayangke kowe gila, Tru. Aku mlo nek tunggu nek seneng nang aspal to. Heeh. Nganggere bokongku tak obahe kaya dikukur-kurke lho, krung-krung. Penak. Berarti kowe nek esuk sore-sore jam 3 sok tengok-tengok ning aspal gayane udut-udutan kae ngukurke kuwi to. Kena anget iki cekik-cekik wae. Asli, nek ora percaya takono Keswan sing wis tau. Wis. Kok ketularan dhewe apa ya aku Wis tau nganggo sandangane apa urung? Urung yakin jujur aku nganggo sandangane dhewe. Nek wis nganggo mergo kuwi ketularan iso liwat keringet. Aja. Iso liwat keringet to? Iso. Wah. Perlu didelok, Tru. Kanggre bojone Keswan wis biguikan. Nah kuwi Le timpo wis ora betah wis ngenang-ngenang.
Wis ayo padha netepi kewajiban karo ndongake ndaramu men entuk kasembadan entuk asil nggone nggayuh ya kuwi tlutuh kayu putih. Nah konangan wae. Tlutuh ya kuwi Kajeng Seta. Ya wis muga-muga ndang entuk gawe aku ndang waras ya Pak. Iya. Lakune angin gugur anggra ning arga kura kurnita kakiri horeg bumi prakembita padulung mangambak-ambak udan lesus warpin usus Tara Arjuna lunten maring Adawu. Ora ana ilange kowe mbantu karo Si Bagong lan Panakawan. Jernyatane Panakawan kuwi wis gedhe lelabuhe tumraping para Pandhawa. Ngelingana duk nalika Pandhawa isih timur, Pandhawa isih jejaka nganti tekan saiki ora nate pisah kalian para Panakawan. Mula bot repoting Panakawan uga dadi kewajibanmu ya, Yayi. Ya, mestake dawuh. Pun Kakang bakalan jangkung tindaking Siadi sakloron marang Kayimangan. Siadi enggalo agahan nututi lawan tindaking pun Kakang Indrawati. Ora usah dadak kuwatir kowe mangkat dhisik aku nututi karo Jlamprong. Werkudara ya Arjuna mengkono. Koko Prabu aturi tindak ngrumiyine dhateng rayi kekali. Den weling dening Kang Raka Indrawati nenggih Sang Mata Prabu Sri Bathara Kresna bilih sampun ngantos sak mangke tinilar Kang Raka Indrawati sigra matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener pengantep-antep Sang Werkudara ing cipta daya-daya prapteng Kayiwangan Suralaya suku kiwa den balangake kebat kekilat kesit pindha tatit lampahing Sang Bratasena wau.
Pripun kabar Ndara? Kakang Semar. Wis ora kurang-kurang nggonku matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata supaya bisa njupuk wujuding tlutuh Kajeng Seta. Parandene jebul ngendikaning Sang Hyang Jagat Girinata, tlutuh Kajeng Seta kuwi pancen ana sing wis ndarbeni lan wis digawe sewijining ya kuwi pewujudan tetamba ingkang bisa nambani sapa wae ingkang nandhang lara. Wujuding tlutuh Kajeng Seta mau lamun to dibasake wantah, wujude ya kuwi lenga kayu putih Kakang. Walah, Bagong pun entuk niku pun entuk.
Siji pira? Situ ana aku. Kene. Kene. Guntingan kengko gunting ngarep. Ngarep damai. Kudu ngarep. Ya wis buka. Jam itu. Kurang buka jam itu. Iki engko lek wis lawe tuten. Iki 11. Utang.
gedeng wis jam 8 wis antri. Wegel kurang wis. Limolas sewu ki ping 100 lho. Limolas sewu ping 100. Sewu lima. 15.000 ping 100. Sak M setengah berarti.
kita sedekahe apa zakat kacung 2% setengah kan kira-kira di sini 100 kuwi dibagikan ke 15.000 uang 15.000 ping 100.000 15.000 iya M ini 150 juta tuh. M setengah M setengah ke 2% setengah berarti mau bandane kacung iki ya 2% setengahnya M setengah 2% setengah berarti per 1 kan 2 setengah ya 1 jutanya 2 juta setengah gitu 1 juta 2 juta setengah ini omong 2 juta setengah 1 juta gandengan 2 juta setengah 1 juta iya gitu kok pikirnya bener kacau ini berarti iki loh bedanya deh 1 juta ini 2 juta setengah sak M-e 20 juta gitu sak M 20 juta loh sak M-e 20 juta sak M-e 20 juta gitu ini 20 juta berarti ya ini ketemu berarti perbandingannya di poros 20 juta sak M setengah poros 20 juta siji 500 di poros 20 Jiru swidak boleh deh berarti swidak miliar ini loh anu nih bodoni kacung ya sak ini kan selalu juta loh swidak miliar ya swidak miliar swidak miliar pomo rata-rata montorke 3 100 juta swidak jiru diporo 700 jiru kudu